dulur, ojo lali nyerat supaya orang ketinggalan video sabanjure. Anak-anak, mulai sesuk adewe libur sekolah yo. Mau entuk edaran teko sekolah libur 2 minggu. Ya apa bu, kok libur? Mergo Lah, seraya anak virus kok jo. Maksane to, nek anak berita kuwi diwasno. Aja pangah turu wae. Iya to, Bu? iya bener Siti. Mergo adewe nuruti apa sing diomongne pemerintah. Lan virus iki yo berbahaya. Oh, ngono ta. Prei wis teko, prei wis teko. Hore, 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 hore. Delikno tas lan bukumu. Lalekno masalahmu. Prei wis teko, prei wis teko. Atiku gembira. Yeay. Siapa ya sing ngirim pesen aku? Hah? Temenan ya iki? Apa ini kita sing diarani liburan? Alhamdulillah wis mari. Mbah nang ngendi ya? Kok ora enek beneke? Oh, mesti ndelok TV iki. Rono ae lah. Tahun niki sak donya digegerne karo sing jenenge virus corona. Ning Indonesia sing wis positif nganti 2000 punjul. Sing ninggal 191, sing mati. Loh, kok mati lampu? Apa orang bayar listrik ya iki? Kayaknya wes toh. Ayam. Ya Allah, ngeket ya lah. Lan pemerintah berjuang amprih ra nambah korban maneh. Yang mateni listriknya awakmu toh Jo. Hehehe. Iya mbah. Sampeyan ndelok apa lho? Iki lo, ndelok berita corona ki lo. Kok ngedeni toh? Ngedeni ya mbah. Iya, sakjane untuk mek gur tahun iki tok. Tapi wong biyen dhisik ya wis tau enek. Oh, ngono ya mbah. Iya. Ngono kuwi jenenge pagebluk. Wong dhisik lek enek ngonoan, percaya lek betah melek bengi iso bakal slamet. Lah, aku lho ya betah melek bengi mbah. Dadi ya bakal samet no. Iya, lek awakmu betah melek bengi mergo Mobile Legend, untuk cilaka mergo corona. Motomu malah tansaya ngeblur. Hehehe. Ya saiki sing penting ya iku donga dinungo wae. Muga kabeh diparingi keselamatan. Amin. Assalamualaikum. Dok, kula badhe tangan. Waalaikumsalam. Iya Jo, mau tanya apa? Ngeten dok. Pripun cara amprih orang kejadian virus corona? Oh, jadi gini Jo. Ada beberapa cara yang bisa kamu terapkan agar kamu tidak tertular virus corona. Yang pertama, kamu bisa memakai masker ketika keluar rumah. Yang kedua, kamu harus rajin mencuci tangan. Yang ketiga, kamu harus menjaga daya tahan tubuh. Yang keempat yaitu kamu bisa melakukan physical distancing atau menjaga jarak minimal 1 meter dari orang lain. Temuan nggih dok, infonya.